Sapa sing tekan anu? Bu anu kemawon. Sandinge Bu Tarni. Bu Lia nek ngono. Bu Lia di jumlangan karo Mbak Deni. Oh ya. Ya ora apa-apa, genten-gentenan. Heeh. Monggo Bu, sinom nyamat mawon Bu. Ben suasanane ben rada ganti terus. Ah iya. Luar biasa. Penonton yahene ya isih akeh banget, isih akeh. Anggone dhewe bar limbukan bubar kabeh. Ah iya. Kene iki pecinta lakon ya seneng, ya Gojek ya seneng, iya. Monggo Bu. Sinom nyamat ki penake nek yahene. Iya. Iki gara-gara ming wong loro ae. Wong loro gareng melu Ndara Antareja. Oh iya. Wong loro kae iso komunikasi kepenak gampang kok. Iya. Sapa sing tekan neruske kok? Ya gentenan kok ya truk ora kok le neruske kok ya Bulia tetep anu. Iya. Monggo Mbak Deni. Deni Ndarboy Geng. Lho. Ndaru. Oh iya. Monggo. Monggo. Ngrungokke suarane Mbak Den iki kaya ngrungokke anu, Truk. Apa? Kaset pita. Wah, jan suarane iso bening. Hasile jan kaya ora nyuwara langsung kaya ming tip. Ah, tip dengkulmu melocot ora. Heeh. Monggo dilajengke Mbak Deni. Ya, sing ngendang anu, monggo. Mbak Deni. Mboten enten apa-apa.
Wah, suarane apik. Ndale nek monggo to. Ndale nek apa? Nek apa nek nyanyi sing rada anu dangdut ngono iki sing halus-halus cetha apik. Monggo. Duh. Wis meneng piyayine urung, Truk. Iya. Lah ngono kuwi napase landung kuwi ngono kuwi. Wah kuwi aku pengen belajar sing ngono kuwi. Ya iya. Gonge wis meneng ning wis enak banget. Lah kowe rak ya wis kok ngono kuwi. Ngono aku diucat netizen kok. Weh. Mongko sulukku kuwi tak jare lekku suluk gedawan, luke gedawan. Lho, justru sing anu, Truk, iki bukane piye-piye ya? Heeh. Dhisik jaman isih muda. Sapa? Penjane Ki Haji Anom Surata kae wah aku ndek kasete. Wah, pokoke anggere wis arep suluk nek arep gara-gara kae lagon songo kilek semenit. Weh, semenit jan ngejo. Wes luar biasa tenan. Aku arep nyoba semenit agi 20 detik wis di. Monggo. Hai. Ngomong bujuk monggo ra iki ngono. Apa Gong? Anu wis, kutut manggung rasa. Lho kok rasa piye to? Oh wis kekadung sagu mau kadung jaluk. Oh ya wis, Mbak Deni anu meneh. Ya. Slendro. Nyong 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 nyong. Sindene kalih istirahat iki. Wah nggih kanjeng. Niki pun do bladekan niki saliyane do nampa job wayangan kowe bar bladekan limang bengi iki wengine wayangan esuke do campur sari jado ora iso njogo awak. Luar biasa. Luar biasa. Tenagane sampai kotos-kotos. Wah ya. Ya obat-obate butuh, Mbak. Nek dekne nek aku ya kan aku mung sadremo nglampah. Monggo. Gak butuh ta Mas? Ya butuh maksude ning kan monggo. Kok jero munggah monggo wis lak apa. Kae selak Padang, monggo. Ki sesuk aku yakin Mbah Waloyo mesti nek ndagel wis ora nganggo kata-kata kuwi meneh. Iya, wis tak nggo, iya. Kaya Mas Kopir barang kuwi apa-apa mesti ana nganggo wiki. Ngono saiki tak wis ilang dhek ora ngomong apa nganggo wiki. Iya. Wis tak hak cipta. Halo, coba. Bu, Mbak Deni. Kuwi dhek Pak Pardi kok. Wede Pak. Niku yoga kula enten sing saking Betawi, Mbak. Nggih. Nggih. Sing pundi? Sing niku lho. Sing kaya anu niku lho, kaya Mister Tukul niku lho. Monggo. Kaya Aril jare. Nggih. Coba. Langsung nggih niki. Non? Nembang bawa. Nggih, nganggo bapak. Komplit. Monggo. Sakniki. Nggih tahun ngarep mboten napa-napa. Sakniki kok monggo. Lah jenengan dereng rampung le udut niki. Lah ora apa-apa, aku ki udut iki arep ngrungokke le arep bawa niku kok ana. Iya. Wah. Goleng ora. Kok terus arep guling ora. Rasane ki nek ngrungokke suarane Mbak Deni iki rasane pengen arep monggo.
Mbak Deni. Nggih. Ngapunten iki amit 1000 lho. Nggih. Jenengan niku putrane pun pinten? Kalih, Mas. Wah, suarane kok iso. Monggo. Badhe nambahi pripun? Mbok weh. Tegese kula di. nambahi job ngoten lho, Mas. Oh, lah hubungane apa karo anak loro kowe? Nggih ya ora patek guna, Mas, jane ya. Monggo, wah. Suarane monggo putrane wis loro terus. Iya, kondene ora wah gingsir iki teges luar biasa. Iya, pita suarane ampuh, ampuh. Nek ora ampuh tenang, monggo. Terusane nggih, Mas. Nggih. Parku Ora kena bayang-bayangke lho. Kok terus bayangke terus nyoba, nek bar nyoba terus monggo. Mbak Deni. Ngopo to iki kok ora. dasare wong ngantuk ya, Mas. Oh wis kacene. Dasare wong ngantuk. Nggih niku ngalamun mboten kok ora mbayangke iki ora. Niku ngantuk ngalamun. Hati-hati kok nek Kang Slupan anu monggo. Neng pelang Pelaminan. Monggo. Wah, seno cengkoke miring terus. Ah iya, nek miring mesti tok, monggo. Osik to, Mas. Pripun? Kula niki asine watuk, Mas. Pato. Heeh, aku nggatek kon nek kuwatuk ben suaraku gak gerok piye sampean malah gojek kae Mas aku. Gorokane giatel iki asine. Di anu, Mbak, di napa nika damel kolak serandal. Sandal tapuk sampean iki. Wong loro tenanan kok kon ngolak sandal iki. Niku napa nika jahe, nek aja nek jahe malah marake saya gerok nek kula lho. Apa? Dondong, Mas. Dondong Si nggih. dondong. Terus niku lho ngangge napa? Apa? Leburan tembaga, monggo, monggo, Mbak, dilanjutkan. Pancen nek wong watuk ki sing kerane hal-hal lucu terus. Ah iya, aku zaman watuk bintang tamune zaman semono Mbah Baut. Wah, pingkel-pingkel watuk. Mergo guyu. Ah iya, monggo. Tak kira mergo nglucu. Ora. Anggung
siap Mas. Ket mau koyo ora semangat ngono. Salen wong nika. Salen. Biasane sing ngempul sing sakniki nyekel gampang niku. Nah niku sing ngempul niku kan tiang liar to, makane pindah nggon gampang ben iso mangga. Ben cedhak aku ya Mas. Nggih, mangga. Anggepe kala. Ayo kempule siap. Kempul. Kempule siap. Tutuk tenanan anggo tutuk. Ora nggo gundulmu lho, Dak. Wis siap? Ya, kelewat Kempit. Smackdown. Weh. Smackdown terus, mangga. Nem. Kung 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 Ur kedak kung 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 Prayetno. kung Wah, apik kempulane. Ah iya. Apik ya apik. Terus ke Mas. Nggih, mangga. Oh, iya. Mangga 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 alah mangga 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 Ora. Misu acapeng gunung lah gitu. Ngapa ya, Bang? Hah? Turu? Ayo ngono kuwi, nggar digugah terus kaya wong ra susah, plengeh, cengir. Nek liyane turu ae ngotak-otak nganti tobat. Karo rada ngiler satik. Wah, jenengan nek pirsa wau dalu, Mbak. Nggih. Sing bonang penerus jan. Meh mawon diisi areke. Nek bablas. Hai, jane digugah-gugah ku malah ora iso ambekan ae. Mesake. Ha iya. Midhangati
manas ati gendes luwes sak Ra opo sik Mas, ra opo sik cah. Mas jan nganti kok kimpul. Agak monggo. diombeni. Oh, mang ngombeni dhewe. Ngombeni. Ngangge napa le ngombeni? Monggo. Sing botolan apa sing anu sing langsung monggo. Iya. Manuke Mas Dalang cilik. Ya ben nek arep aku gedhe. Kaya tau ngarani cilik nganti kaya wis tower wae. Iya. Ya kira-kira ae, Mas. Kira-kira awakku ki kuru biasane nek wong kuru ki monggo. Tenan wong ki nek kuru ki biasane malah sok monggo. Nah. Malah saya mengkeret. Wae mboten. Oh, mboten. Mboten. Sing ngerti meng wong lanang. Monggo. Arep pirang taun le ngono ki. Lah ndale dipakani tenan wis nganti mumbrus. Ha iya. Lah nek makane tenanan lho Mas. Ora usah tok pakani, engko nganu dhewe ngemplok monggo. Tapi asik toh. Asik. Asik tur monggo. Pakanana Gabet ki nek meng murahi ngene iki sigar pucukane. Ayo nek sing pucukane ra sigar, monggo.
Wantil sisan kowe, Kang. Saya esuk. Saya esuk ki saya rekam. Monggo. Peksi. Iki lho. Jeber ngene iki angel tancep ana monggo. Endi ndoke? Iki. Nek kaya ngene iki apa ya kepenak dienggo monggo. Dienggo debok ngene iki ra malah ngrusaki debok to ngono. Rusakne kancane. Sing dianu ya manur monggo. Rusakne kancane dalange. Tekan ndi ki mau ya? Tali ya. Tak dugi anu ngregis. Peksi pita. Peksi. Sang Panji kae waro diaturke Kutut Manggung. Ya, yo kek jingkrak-jingkrak. Apa? Lagune apa, Kang? Manut aku. Sing urung ngadeg mau Mbak Yanti. Mbak Yanti karo Mbak Ines. Ines apa? Mbak Okta. Ya. Kok iso entuk jeneng Ines barenge? Pas neng anu tugu proklamasi kae. Heeh. Aku rak metu nang angkringan. Ya. Lah sing dodol ki jenenge Mbak Ines. Ya. Metumu karo sapa? Karo Galuk. Mak monggo. Iya. Monggo Mbak Yanti karo Mbak Okta. Nah.
Si kecil dan si besar. Iya, mangga Mbak Yoga, Mbak Okta, Mbak Yanti. Iya, wis ben kaya angka 100. Iya. Mboten sadi sepoti ini. Ini suara kodok. Enggak. Ki anu ki mau sore aku rong krungu suarane. Ha iya. Mau pasu yon-yon sing gambyong kan biasanya Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Via. Ya, kan Mbak Anggi ijen mau sing ngenteni Mbak Anggi, Mbak Okta. Ya, mau ki gambyong Mbak Okta wong telu ku aja nganti monggo. Semelang nek panggunge ambruk. Iya. Kok sia-sia to kowe karo aku? Ora sia-sia lho, Mbak. Tegese. Aku ki malah seneng nek karo wong sehat subur makmur ngono. Lah ya kandhane ya. Aku kopen dadi aku lemu. Lah ya lemu ki malah tandha nek wong mulya, wong makmur uripe. Sing ditanyakan Mbak Yanti kopen. Mbak Yanti tekoni kopen ora? Mbak Yanti ki ya termasuk kopen. Ning ngene lho, Mbak. Wong ki sing jeneng kopen lan orane ki tergantung suasana hati. Ha iya. Ambok kopene kaya ngapa mangane bendina keneng nek pikirane atine grantes. Iya. Ning nek mangane ming sithik ning nek pikirane kepenak ora mikir sing rena-rena mesti ya monggo. Paket monggo wae to Kang Bagong ki. Lah apa ora apik nek nyumanggake ki ya. Ha iya. Menika ngaturaken menapa? Anu Mbak, monggo sing jenengan remeni napa? Garwane wong liya aja. Subakasta. Ameng Ariel kok saya ngantuk. Ayo, tenah aja. Subakastawa. Mangga. Monggo ngene. Sing anu wae, sing penak-penak wae. Ninggal katresnan dibablaske ning anu, Mbak. Angenteni. Angenteni ora oleh dianu, ora oleh didangdutke, engko bar iki wae. Ya. Ninggal katresnan wae. Ya. Nggih. Bleku blek tak monggo. Sing jaipong nganti wis bayo. Monggo. Pak Dorope sing kiring para mantri
The TGI Store. Tepuk tunggal. Tepuk tangan. Wis jane arep dikiprake. Dadi ming nutang drung monggo. Monggo ujung-ujunge ming monggo. Ayo langgam mangenteni. Ya. Nganggo bawa gong, nganggo kibar sing sigrak-sigrak kayak sing ngelemet-ngelemet truk. Ya. Ki senenganku karyane Ki Haji Mantop Sudarsono almarhum truk. Ah iya. Penak tenan tembange. Sapa sing tekan nyelirani? Nek Sinden Ansor laras aku wis kulino krungu. Iya. Mbak Deni meneh. Walah. Agi watuk lho piyayine. Oh, ora justru nek watuke nek piyai kakung nek sing udut ya dikencengi le udut. Iya. Nek piyai putri ki dikenceng monggo. Iya. Dikencengin apane? Napa sabuke napa monggo. Tak tunggu mangga. Pami bawane kula beto kiambak. Oh, mboten napa-napa, langkung saya menawi beto piyambak. Dadi mriki pun mboten nyepak monggo. Go. Saking napa? Dindingane Dik Hayu. Rikitiu. Mangga, Mbak. Bawane ngampil pelok 6 nggih Mas. Dalam? Bawane ngampil pelok 6. Oh, nggih, monggo.
carane. Apik. Apik. Heeh. Gusti kagungan panyawan nulangku Optimus Prime liwat. Abdi. Hati-hati Lek, yuk. Hati Lek, dawa banget kowe nek ngothaki liyane monggo. Mun kitu mah Gusti ngaros Aku mangga. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modone janji tekan sasumimpan jroning kalbu Tak jaluk mangga. tak jaluk citra janji duh kang masih rawang merati omong sirah dadi ati rina wengi aku tansah kangen neni
Kang Yatra. Ah iya, saya anak. Monggo. Kledang kae teko pranyata janjine kadang citra bisa saupama Ya sak. Enggak dintekke gak anu ki soalé Pak Demarno wis arep tancep kayan ku lho. Sapa Kang? Lek Marno ning Gari. Iya. Wis perang buta do buta sira rampung. Iya. Monggo, Pak. Kledang Buta main ke buta. kae teko pranyata janjine kadang citra bisa saupama aja lali kalih Jan landung tenan napase truk. Ah iya. Matur nuwun Mbak Deni Nggih, Sumarga. sami-sami. Mbak Deni sino Wulandari. Nggih, Oh, kula kentenak Deni Sumarga. Ah iya. Deni Semego. Semega kamu. Wah, monggo. Ya, ayo neruske lakone ha. Matur nuwun sedaya warga nglalatan Gondang Kukilan utawa Gondang Kulon. Ora usah basake Gondang Kulon. Matur sembah nuwun sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten. Jaya-jaya Wijayanti. Kapan kita bisa berjumpa lagi? Sampai jumpa di penghujung waktu yang akan monggo. Ya. Akan datang. Oh, matur sembah nuwun.
Yo sowan bapak yo. Ya. Kayak kowe kayak budaleng ngetutno anu Ndara Kresna. Sinun Kresna wis tekan Karangkadempel. Wah, iya kowe gareng sing jatahe sowan ning Mandura. Wis nek anu ayo ndereke sowane sapa bapak diinteni sing rawuh. Oke, tunjung bang terate. Mirem kembang kopong terate bangsare mulat rarayungan long malengkung. Pak Demarna wis rampung. Ayo.